wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Bapak, ibu-ibu lan sedherek jamaah salat maghrib rahimani wa rahimakumullah. Kita terusaken ngaji kita mengenal panutan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang Allah Subhanahu wa taala perintahkan datang kula lan panjenengan sami meneladani dan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melebihi cinta kula lan panjenengan sami datang keluarga kita, bahkan datang diri kita piyambak. Kalau winane sampun kita sami-sami waos pilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika salah setunggal utusan Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun utus kaliyan Allah Subhanahu wa taala kangge sedanten manungsa ngantos puputipun donya punika. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika nabi lan rasul ingkang terakhir ingkang dipun utus kaliyan Allah Subhanahu wa taala lan dados penutup para nabi lan rasul. Ugi sebagai imamipun para rasul. Piyambakipun dipun utus kaliyan Allah Subhanahu wa taala kanthi beto agami ingkang namine Islam. Ingkang merupakan nikmat ingkang ageng tumrap kula lan panjenengan sami. Ingkang Allah Subhanahu wa taala mboten rami saliyane Islam. Allah Subhanahu wa taala mboten rami agami saliyane Islam ngantos bijang dinten kiamat. Sementara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika tiyang Arab saking keturunan suku Quraisy ingkang merupakan suku ingkang paling mulia datang Mekah Al-Mukarramah. Lan nasabipun bersambung ngantos Nabi Ismail alaihi salam. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, kita lajengaken perihal nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapakipun inggih menika Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab lan bin terus ngantos Adnan anak keturunan Nabi Ismail alaihissalam. Jadi Muhammad iku anake Abdullah, bapakipun namine Abdullah bin Abdul Muthalib. Abdullah menika anake Abdul Muthalib, baine Nabi bin Hashim. Abdul Muthalib punika yuganipun Hashim bin Abdi Manaf. Hashim punika anake Abdi Manaf. Abdi Manaf punika anake bin Qusay, anake Qusay, anak lanang Qusay. Lan Qusay punika anakipun tiyang ingkang asmanipun Kilab. Kilab punika anake bin ngantos Nabi Ismail, Nabi Ibrahim. Lan ibuipun para jamaah rahimani wa rahimakumullah, ibuipun namine Fatimah. Aminah kok keliru. Fatimah niku yogane Kanjeng Nabi. Jadi ibuipun Rasulullah Muhammad SAW asmanipun inggih menika Aminah. Aminah bintu Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhra bin Kilab. Jadi nasabi Nabi nasabi sinten Abdullah kalian ibuke kalian rayatane inggih menika ibu-ibu Nabi Muhammad niku ketemu datang tiang ingkang asmanipun Kilab.
Dadi kakek Nabi saking ayah niku ping pinten? Ping 5 ya. Jadi nyambung Aminah binti Wahab, lajeng bin Abdi Manaf bin Zuhra bin Kilab. Jadi saking bapake Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab. Nah, ketemune dateng Kilab niki. Ketemune dateng tiyang ingkang asmanipun Kilab, antarane bapake Nabi kalian ibuke Nabi. Fatajtami ummuhu ma'a walidihi fi jaddihil khamis. Nah niki wa huwa kilabun. Ibuke lan bapake niku ketemu nanggone mbaine sing kaping 5 yaiku Kilab. Walaqad tuwfiya waliduhu wa huwa fi batni ummihi. Lan bapakipun Kanjeng Nabi niku wafat nalika Nabi Muhammad tasih wonten dhateng rahimipun ibuke, tasih dhateng kandungan ibuipun. Wa umru samaniya asyrata. Lan bapake Nabi wekdal niku usiae 18 tahun. Dadi 18 tahun. 18 tahun nikah sedilut kapundhut. Jadi bapake Nabi namine Abdullah niki tiyang ingkang nate badhe dipun korbanaken. Jadi Nabi SAW datang setunggal riwayat niku nyebutno nek piyambake niku saka keturunan wong lanang sing tahu dadi korban, tahu dikorbano. Maksudipun inggih menika Nabi Ismail. Ingkang Allah Subhanahu wa taala perintahkan datang Nabi Ibrahim menyembelih Ismail sebagai korban. Sehingga turun syariat korban ngantos kula lan panjenengan sami niki nalika mantun Idul Adha. Bapake Nabi Muhammad ingkang semenipun Abdullah niku nggih nate dipun korbanaken. Dadi mbaine niku nate nggadahi unen-unen nek kapan anakku iki lahir. Anak iki lahir arep dikorbano. Korbano kanggo Tuhane. Ternyata lahir bajabang bayi sing ndadosaken Abdul Muthalib iki sumeneng. Sehingga berpikir ulang piye carane iki. Wis kadung ngomong dikorbano gak mungkin dicabut maneh. Akhirnya tanglet datang mungkin zaman sakniki niku istilahnya penasihat spiritual. Nah, piye carane gugurno unen-unen omongane iki? Oh, nek ngono kudu diundi. Diundi setiap undian engko nek kapan metu jenenge dheke dikai dikorbano sapi 10 meneh 10. Ternyata diundi antara jenenge Abdullah karo napa namine niku liyane niku ternyata metune Abdullah terus. Akhirnya ngejoki terus sapi ngantek akeh 100 unta sapi. Akhirnya pun ngantos 100 unta nembe medal namine Abdullah sehingga mboten siyos dikon korbanaken. Tapi ijolane dijoli 100 unta. Mbok 100 unta niku duwe sak pinten niki. Niku bapak saking sayange mbaine kalian bapakipun Nabi Muhammad ingkang asmanipun Abdullah niki. Menawa Rasulullah SAW ngendikaken dheweke iku saka keturunan wong lanang loro sing tau dikorbano. Ini menika Nabi Ismail kalian Abdullah. Nah, Abdullah niki nalika usia 18 tahun datang kitab niki wonten malih riwayat ingkang nyebataken selangkung tahun menikah kalian Aminah bintu Wahab. Menikah durung suwi hamil. Nalika hamil bapak Nabi Muhammad niki kapundhut dhateng Yasrib ingkang samangke namine Madinah. Ingkang namine Madinah saniki rumiyin namine Yasrib. Nalika Rasulullah utawi Nabi Muhammad niki tasih wonten dhateng kandungan ibunipun. Dadi istilah iku yatim apa Gus jenenge? Yatim apa kudu jenenge?
Durung lahir si yatim itu jadi apa? Ini Jawa ini. Apa? Apa? Sundi. Joko Sundi. Iya. Apa yang mati pekerjaan Joko Sundi. Yatim Sundi. Temenan to ora? Temenan. Yatim Sundi. Perawat Sundi. Jadi nalika Rasulullah SAW tasik dateng kandungan ibunipun, bapakipun kapundhut lan dipun kuburaken dateng Madinah. Wadu fi nabil Madinati. Dipun kuburaken dateng Madinah ingkang rumiyin namine Yasrib. Walam yatruk lahu syai'an minal mali. Lan dheweke ora ninggalno donya brana babar blas. Jadi mboten ninggalaken tinggalan donya. Dan Nabi Muhammad SAW lahir dalam keadaan yatim, mboten ditinggali donya babar blas. Ya pancene miskin. Ya pancene miskin. Wulida sallallahu alaihi wasallam bi Makkah yaumal isnaini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku dilahirno nanggone Mekah dina Senin. Asani asyara min Rabiul Awal amal fil. Nabi Muhammad SAW dilahirno nanggone kutha Mekah dina Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah. Dipun wastani tahun gajah mergi wekdal lahirin Nabi sallallahu alaihi wasallam niku Raja Abroha penguasa negeri Yaman niku ngerahno pasukan gajah. Nggih pasukane niku numpak gajah. Tujuane pengin gempur Ka'bah. Mergo piyambakipun iri. Jadi Raja Abroha niki ndamel panggonan dateng Yaman iku panggonan ibadah tujuane iku ben wong-wong negeri-negeri liyane iku teka nang ngene kono kaya dene teka nang Ka'bah dibangun luwih apik, luwih gedhe, luwih megah. Tapi nyatane ora ana wong teka ngono. Bahkan wonten ingkang mbucal kotoran dhateng mriku sehingga piyambakipun murka. Ya cekak cingkrange lajeng mengerahkan pasukan gajai pengin gempur Ka'bah supaya wong-wong iku berpindah ora kunjung nang ngene Ka'bah tapi kunjung nang ngene panggonan sing dibangun iku mau nang ngene Yaman. Nanging Allah Subhanahu wa taala berkehendak menghancurkan pasukan gajah kala wau. Ingkang dipun abadiaken dhateng surat Al-Fil. Li ila fi Quraisy. Nggih. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil ngantos akhir niku mengkisahkan tentang pasukan gajah Raja Abroha ingkang berduyun-duyun ingin gempur Ka'bah. Nah dateng saderengipun mlebet Mekah niku pun dicegati kalian kabilah-kabilah ingkang wonten dateng sekitar Ka'bah, kabilah-kabilah Arab. Nah, jadi sajeng biyen niku ket biyen niku Ka'bah niku pun dipun mulyakaken kalian menungso. Pun dikunjungi rame-rame kalian menungso kan beribadah datang niku. Ka'bah niku pun rame ket biyen. Nah, kalian ndadekno iri. Jadi panggenan termasuk ingkang dipun suciaken kalian para menungso wekdal niku. Nalika wonten berita Raja Abroha niku badhe gempur Ka'bah, nggih dihalang-halangi. Kalian kabilah-kabilah ingkang dipun lewati pasukan gajah kalau karepe dilawan dindek ben gak nerusno iku tapi ya kalah mergo pasukan Abroha niki panjenengan pasukan ingkang kuat ingkang besar ngantos parek dateng Ka'bah. Nah dateng celake Ka'bah niku unta-unta niku dirampasi kabeh termasuk untai mbaine Nabi yaiku Abdullah. Dirampasi terus sinten Abdul Muthalib mbaine Nabi niki marani terus dipun tamati kalian Raja Abroha. Sampean ape kira-kira sampean ape mencegahku menggembur Ka'bah.
Dijawab ora. Ka'bah iku ana sing duwe. Aku rene iku mau ape njaluk untaku, aku sing duwe unta sing kok rampasi iku. Nek masalah Ka'bah iku ana sing duwe dhewe, ana sing duwe, dheweke sing bakal njaga. Sehingga ndadosaken Iran Raja Abroha. Jadi wong iki kendel teko dhewe ngadep nang Raja Abroha. Padahal Abdul Muthalib niku termasuk penguasa Mekah wekdal niku. Penguasa Mekah. Lan Abdul Muthalib niku yakin Ka'bah niku panjene badhe dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala. Nalika tiyang penduduk Mekah niku sami menyingkir munggah-munggah gunung nang pinggir-pinggire Ka'bah, keranten wonten pasukan ingkang ageng badhe nggembur Ka'bah. Abdul Muthalib ini malah marani pasukan itu. Dikirane ape mencegah ape bujuk supaya gak nyerang. Tapi jawabannya malah mengherankan Raja Abroha. Ya, aku ini pemilik unta. Nek Ka'bah iku ana sing miliki, dheweke sing bakal njaga. Nah, akhiripun tetep niatane mau diterusno arep ngempur Ka'bah dan Allah Subhanahu wa taala ngirim manuk ingkang wasanipun ababil. Nah, manuk niki nyicirno watu-watu ingkang panas, gajah lan tiang-tiang ingkang keciciran sela kala wau akhiripun membusuk. Kados dene godhong sing dipangan lalet mati kabeh. Nah, para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Dan niku kirang langkung sejarah tentang kelahiran Nabi. Allah Subhanahu wa taala menghancurkan kekuatan pasukan Raja Abroha keranten memuliakan hari ingkang dinten kala wau utusanipun ingkang terakhir inggih menika Nabi Muhammad dipun lahiraken. Makanya diarani tahun iku tahun kelahiran Nabi Muhammad iku tahun gajah. Nggih, tahun gajah. Wasumiya amu wiladatihi amul fil. Wasumiya amu wiladatihi amal fili. Lan diarani tahun kelahirane Kanjeng Nabi iku tahun gajah. Li anna malikal habasa, amarga sak temene raja Habasa. Arsala ama wiladatihi jaisan ila Mekah. Amarga sak temene raja Habasa ngirim nanggone tahun kelahirane Kanjeng Nabi iku pasukan inuju nanggone Mekah. Lihat mil Ka'bah. Perlune gempur Ka'bah. Wa kana fihi filun lan nanggone kono pasukan iku ngendarai gajah. Wa kana fihi filun adimun lan kono dheweke nunggang gajah sing gedhe. Fa ahlakallahul jaisa, banjur Allah Subhanahu wa taala binasakno pasukan iku mau ikraman liwiladatin Nabi sallallahu alaihi wasallam amarga mulyakno dina kelahirane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niku sekilas tentang tahun kelahiran Nabi Muhammad SAW ingkang dipun wastani tahun gajah. Wa arda'athu ba'da ummihi Suwaibah al-Aslamiyah. Lan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam disusui sabare umine karo Suwaibah al-Aslamiyah. Khadimatu ammihi Abi Lahab. Suwaibah iki pembantune pamane Nabi yaiku Abu Lahab. Summa Halimatu Sa'diyah, sabare disusui wong wedok sing jenenge Suwaibah. Nah terus banjur Nabi sallallahu alaihi wasallam iku disusoni wong wedok sing jenenge Halimah saka kampung Sa'ad, Bani Sa'diyah. Halimatu Sa'diyah mulai diarani Halimah As-Sa'diyah. Iki saking kampung Bani Sa'ad. Ila an balagha umruhu arba'a sanawatin, sampai mencapai usiaipun 4 tahun. Nah, para jamaah rahimani wa rahimakumullah, niku sekilas tentang kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam lan masa menyusui. Dadi Nabi sallallahu alaihi wasallam niku dipun lahiraken dalam keadaan yatim.
Dalam keadaan ingkang yatim, mboten nggadahi napa-napa miskin. Tapi meskipun miskin, Nabi Muhammad niku saking suku ingkang terhormat. Saking suku ingkang terhormat inggih menika suku Quraisy. Suku ingkang terhormat ingkang wonten dhateng Mekah inggih menika suku Quraisy. Suku Quraisy niku suku sing paling mulia saking suku-suku ingkang wonten dhateng Mekah. Suku Quraisy. Bapake Baini niku termasuk penguasa Mekah dan inggih menika Abdul Muthalib. Jadi piyambakipun keluarga miskin, rumah tangga baru. Bapake rumah tangga baru kalian mae gak suwe kabundut, ora ninggalno donya apa-apa. Lahir dalam keadaan yatim, gak duweni apa-apa mergo wong tuane ya miskin. Sehingga dipun susui kalian tiang ingkang dados tiang estri inggih menika Suwaibah ingkang merupakan pembantu saking pamane yaiku Abu Lahab. Ingkang Abu Lahab niki benjang badhe memusuhi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Permusuhane keras dhateng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki termasuk pamane dulure bapake. Niki ingkang paling keras Abu Lahab sampai turun surat Al-Lahab. Maka sak bojone kompak musuhi Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyebarno dakwah agama Islam. Niku pamane. Nggih niku pamane. Jadi karena miskin akhirnya disusui. Ya dibantu kalian pamane. Nabi Muhammad dipun susui kalian pembantune. Mantun ngoten datang Halimah Sa'diyah ngantek usia 4 tahun. Dadi rumiyin niku pun biasa. Ya zaman niku pun lumrah wis dadi adati wong-wong desa-desa niku sami dugi dhateng kutha golek pendamelan. Dadi wong-wong wedok sing wis mari di anak iku padha teka nang kutha Mekah. Golek penggawean nyusoni. Termasuk Halimah niki. Nah, wekdal niku Rasulullah SAW kalian ibuke. Halimah niki pun muter-muter ngoten. Muter-muter gak entuk bayi susuan. Ontuke Muhammad tapi miskin. Tapi miskin. Tapi ten manahe Halimah niku suweneng. Jadi miskin kan mboten saged bayari akeh. Mboten saged bayari akeh. Tapi atine Halimah niku suweneng. Sehingga mergo senenge iku mau akhirnya ya diterima. Dibeto datang kampungipun datang Bani Sa'ad. Jadi cerita niki anak yatim jadi piye sampe gelem ta nyusoni, gak iso gak yakin. Ya sak apa. Nah, umumnya biasanya tiang-tiang kutha niku nyusuaken putri-putrane niku datang kampung. Mereka datang kampung niku tasih hawane tasih seger. Lajeng dereng kathah pengaruh budaya saking Jawi. Siji menawa kutha. Nek kutha niku wis wong ndi teka, beto budaya piyambak-piyambak sehingga saling mempengaruhi. Nah ini kampung itu ijek alus, bahasane ijek alus, sopan santune ijek kejaga lah kita ngoten. Jadi wis umum. Akhirnya Nabi niki dipun beto kalian Halimah dijak matu datang kampungipun. Kesuweneng dewa masih bayaran saiki tapi suweneng. Nah dalam perjalanan ontoi sing kulu iku sing wis gak patek kuat jalan tambah bringkas. Sajek ngejar Nabi niku. Bringkas. No omah binatang-binatang peliharaan iku susune metune akeh-akeh. Wedhus-wedhus sehat kabeh. Lingkungan kampunge mulai ketok ijo-ijo subur gitu. Subur akeh panganan. Keranten keberkahan saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkahipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mangkane akeh sing seneng karo Nabi sajek Nabi nang kampung iku dadi rada ketok makmur. Termasuk khususipun inggih menika Halimah, keluarga Halimah. Mila Halimah niku sangat sewayang dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Di antara faedah utawi pelajaran ingkang saged kita pundhut saking cerita kala wau. Cerita tapi temenan iki, mboten asal cerit. Ya, biasanya cerita niku kan asal cerit-cerit itu dadi cerita. Tapi ini kisah beneran. Ya, riwayat hidup
panutan kita, uswah kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten wonten dhateng donya niki tiyang ingkang sejarah dicatet lengkap kados dene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih mboten wonten biografi sing paling lengkap mencatat kehidupan menungso ngluwahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam mulai lahire dicatet. Catatan sejarah. Lahire disusoni bapak iki terus sampai piye carane ngising, piye carane ibadah, catet kabeh karo kaum muslimin. Makanya paling lengkap sejarah Nabi itu paling lengkap. Guyune Nabi ku piye, rambute Nabi ku piye. Mosok wonten buku sejarah, buku biografi ingkang kados biografi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad niku napa? Utusan Allah Subhanahu wa taala ingkang kula panjenengan sami dikengken mengikuti. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa wae sing teko Nabi ku sampean jupukno. Lan apa sing dilarang karo Kanjeng Nabi sampean adohi. Iku perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah kula lan panjenengan sami mboten saged mundhut napa ingkang wonten dhateng Kanjeng Nabi menawi panjenengan mboten melajari. Mboten maca sejarah Nabi iku piye. Kula lan panjenengan sami mboten mangertos kados pundi napa ingkang dipun larang kalian Kanjeng Nabi menawi panjenengan sami mboten mangertos, mboten mempelajari piye Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih terkait kalian agama niki ingkang wajib kaya dene piye salate Nabi, piye wudune Nabi, gitu. Piye posone Nabi. Ala napa malih ingkang terkait ingkang wajib. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun lahiraken dalam keadaan yatim. Yatim sejak wonten dhateng kandungan. Niku mboten setunggal perkawis ingkang mboten enten hikmah, mboten wonten kesengajaan saking Allah Subhanahu wa taala. Dadi Allah Subhanahu wa taala nakdiraken kaya ngono iku tentu wonten hikmah ingkang saged kita pelajari, ingkang saged kita pundhut. Meskipun mboten dipun sebataken. Tapi kita percaya, kita yakin apa ingkang kedadian apa kemawon ingkang wonten dhateng alam donya khususipun terkait kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasti wonten hikmah kenging napa Allah Subhanahu wa taala nakdiraken perkawis kala wau. Di antara ini Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir dalam keadaan yatim. Dalam keadaan yatim. Ora ketunggonan wong tuwa. Lanang lan ketunggonan wong tuwa itu. Mangke nek usia 6 tahun ibu ini kapundhut. Dadi usia 6 tahun niku usia TK. Niku ibuke maine Nabi niku kapundhut. Yatim piatu. Iki takdir Allah Subhanahu wa taala ingkang boten kosong saking hikmah. Kenging napa Allah Subhanahu wa taala ndadosaken Nabi Muhammad SAW niku alit wis yatim. Sengsara uripe. Nggih mboten seterusé gak di bapak. Kabeh anak-anak duwe bapak, duwe mak. Nabi 6 tahun wis gak di bapak, gak duwe mak. Gus Imam iki yatim paling wis gedhe di bojo, wis di anak, lagi yatim, tinggal makne. Yatim piatu. Nabi Muhammad itu durung lahir wis yatim. Umur 6 tahun mak ini wis gak ono. Kita betul saged bayangno. Bocah cacilik usia sak menten wis gak duwe pak, gak duwe mbok. Ora ditinggali donya apa-apa. Akhirnya diasuh karo mbah ini. Niki setunggal hiburan kangge kula lan panjenengan sami sing yatim-yatim. Lho kok hiburan Nabi gak dibawa kali kok hiburan. Maksudnya hiburan itu ngeten. Umpamane kok awak dhewe niki yatim, wis gedhe yatim, iku jek mendingan. Nggih mendingan uripe awak dhewe katimbang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana tanggane awak dhewe, ponakane awak dhewe, mungkin anake awak dhewe gitu. Yatim wis usia SD, wis usia SMP, lho iku jek lumayan dibandingno Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mboten pikantuk kasih sayang saking ayah, mboten pikantuk kasih sayang saking ibu. Cacilik iku jek mak-maken. Coba kita raosaken lari-lari yatim niku.
cek cilik-cilik iku. Kanca-kancane dolan bapake, digendong bapake, dheweke denger-denger nelongso cah kali bapak. Dijak dolan, dijak sepedahan, dheweke gak ono sing kejam. Kondisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seneng-seneng dijak rono mbek wong tuane Nabi gak ono sing kejam. Makanya niki kula panjenengan sami kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Hikmah lintunipun Nabi sallallahu alaihi wasallam didadosaken yatim. Mboten ketunggonan bapak sampai usia tunggonan bapak ketunggonan mak sampai usia 6 tahun. Mboten saged kita bayangaken umpamine Nabi sallallahu alaihi wasallam niku ketunggon wong tuwa sampai gede sampai diutus dadi nabi. Mungkin tiyang badhe ngarani ya nabi pinter iku pantes. Ya nabi pinter iku pantes mergo diulangi bapake. Apa meneh keluargane keluarga saking suku ingkang terhormat, ingkang mulia. Pantes. Tapi Allah Subhanahu wa taala ngakdiraken nabi boten pikantuk didikan saking tiyang sepunipun. Mungkin wong badhe menolak Al-Qur'an. Ya Nabi Muhammad ya pinter iso maca iso gawe tulisan kaya Al-Qur'an. Umpamane Nabi Muhammad iku ditunggoni bapake, bapake pinter pisan. Mak ini pinter. Kecukupan duwe donya blono macem-macem, tapi Nabi mboten wonten. Allah Subhanahu wa taala nakdiraken Nabi sallallahu alaihi wasallam yatim, mboten ketunggan wong tuwa, mboten pikantuk pendidikan ingkang tinggi saking tiyang sepuhipun, mboten dipun tunjang kalian harta kekayaan saking tiyang sepuhipun. Kita mboten saged bayang wong ngene wae jek akeh sing nolak Al-Qur'an. Diarani Al-Qur'an iku jiplakan, diarani Al-Qur'an iku karangane Nabi dan dalam kondisi Nabi ingkang pikantuk wahyu Al-Qur'an iku iki ana sing ngarani iku syair, iku sihir macam-macam. Napa maneh kadhe umpamane Nabi niku kados ini kula lan panjenengan sami. Ketunggonan wong tua terdidik dengan didikan yang cukup dengan fasilitas harta kekayaan ingkang memadai. Tentu tiyang badhe nggadahi prasangka ingkang macam-macam ujung-ujungnya menolak kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Pelajaran lintunipun kenging Allah Subhanahu wa taala boten maringi dhateng Nabi sallallahu alaihi wasallam lan keluarga berkekayaan ingkang melimpah. Justru dalam kondisi ingkang sengsara. Keranten harta kekayaan iku mboten dados tunggal tujuan. Kemuliaan niku mboten dipun ukur kalian harta kekayaan. Niku ukurane manungsa. Dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan sami mulia niku mboten keranten harta benda. Nanging keranten takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala inna akramakum indallahi atqakum. Sak temene wong sing paling mulia nang gone antaran sampeyan kabeh yaiku wong sing paling takwa. Sapa wae sing paling takwani nang gone Allah Subhanahu wa taala dheweke paling mulia. Lan boten wonten balasan kangge tiyang takwa kejawi surga. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, terkait kalian kondisi yatim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila Rasulullah SAW menika mengapresiasi datang anak-anak yatim, datang tiang-tiang ingkang menanggung ngopeni cah yatim. Muga lare yatim iku dalam kondisi ingkang berat, cilik mboten pikantuk kasih sayang, mboten. Tiang ingkang menanggung anak yatim terus Rasulullah benjang datang surga niku parek kedudukannya kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang baik menate paling sabda, ana wa kafirul yatimi fil jannati hakadha. Nabi yang baik mengisyaratkan gitu. Mengumpulkan jari telunjuk kalian jari tengah dan merenggangkan sedikit ya. Aku besok nang surga karo wong sing
menyantuni anak yatim, menanggung anak yatim iku nuk surga koyo ngene. Koyo ngene. Jadi kedudukan tiyang ingkang ngopeni lare yatim niku benjang niku kedudukane celak kalian Rasulullah sallallahu. Tiyang ingkang menanggung anak yatim pikantuk jaminan berpeluang ageng saged mlebet surga. Ini pelajaran saking garis kalau. Jadi keranten Rasulullah SAW mengalami kehidupan yatim, ngerasakan derita anak yatim. Mila Rasulullah SAW ngabaraken mendorong kulan panjenengan sami ngopeni lare yatim. Mboten angsal napa membentak anak yatim, justru dianjurkan saged ngopeni lare yatim. Semata-mata keranten perintah Rasulullah SAW iling-iling uripe cilike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saliyane niku kula panjenengan sami ugi pikantuk surga Allah Subhanahu wa taala, pengin pikantuk ridhonipun Allah, rahmatipun Allah, kita dipun lebetaken dhateng surganipun Allah Subhanahu wa taala kados dene napa ingkang dipun kabaraken kaliyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana wa kafirul yatimi fil jannati hakada. Aku karo wong sing ngurusi cah yatim iku wis ana surga kaya ngene. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Nah, dados kula panjenengan sami ngopeni cah yatim karena kita ngraosaken bagaimana kados pundi deritanipun Rasulullah. Sebagai bentuk cinta dan sayang kula lan panjenengan sami dhateng Rasulullah. Saliyanipun niku kula lan panjenengan sami ugi pengin pikantuk urip sing enak kepenak besok nek surga kalian ngopeni ngenakno bocah yatim. Nalika donya kula lan panjenengan sami ngopeni ngenak-ngenakno uripe cah yatim, besok nek surga Allah ugi bakal bales ngenakno uripe awak dhewe nek surga bareng karo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki namanya al-jaza min jinsil amal. Balasan itu sesuai kalian jenis amal. Jadi pikantuk surga. Nah, ini termasuk amal ibadah ingkang kelan panjenengan sami kedah ikhlas ingkang kita harapaken Allah Subhanahu wa taala. Ampun ngantos kelan panjenengan sami ngopeni cah yatim mergo sanjungan saking manungsa. Utawa mergo pengin oleh donya. Muga kabare ngono, sapa sing ngopeni cah yatim iku uripe bakal dienakno. Dungane cah yatim iku mati sing cah yatim kok kei mongan mangane butune didongakno lan dongane ditulisi dongane dongakno iki cuk ben miyang walongan dongane ngene kok tak kei mangan golek golek akhirat. Rasulullah ngaparaken niku supados mendorong kula panjenengan sami mencita-citakan surga. Kalian ngamalaken perkawis-perkawis ingkang dadi dalane surga antawisipun ngopeni cah yatim. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah, mungkin niku ingkang saged kita sami-sami waos, mugi-mugi wonten tambahan pengenalan kita dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi saged ngraosaken napa ingkang dipun rasaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga langkung saged mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.